Ya, wah sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Petro. Wah, nggih. Mboten krasa nggih Mbak Elisa, sampun setahun awak dhewe sak kanca tinilar panjenengane sawargi Kisena Nugroho. Nggih, sudah setahun tapi masih tetap sedih ya, Pak, iya, kalau waktu. Iya, ya sing marake awak dhewe sak kanca terharu kuwi ing ngatasé panjenengane wis nilar awak dhewe wis kapundhut sawang ana ayunan Gusti ning panjenengane isih maringi rejeki marang awak dhewe sak kanca isih bebasane isih goleke sandang pangan kanggo awak dhewe sak kanca. Mula kaya kowe no kaya panjenengan sing gelem ora gelem panjenengane suwargi iki gedheke jenengmu mula ya monggo jenengan sakniki tak aturi supaya nderek kentun donga ya. Nggih nderek pemuji mugi-mugi Kisena Nugroho diparingi dalan ingkang padhang ten swargi lan matur sembah nuwun katur Bapak Anies Baswedan juga Bapak Yoga dan Pak Kondang yang sudah memberikan kesempatan untuk kami bisa menggelar pagelaran ringgit di malam hari ini. Pak Petro, niki kulo di WA, niki wau saking Pak Yoga. Oh, saking Pak Yoga, Pak Yoga Mandira ya? Iya. Niki nyuwun tulung dipun aturaken Mas Petro menawi kepareng katuran mausaken sambutanipun Bapak Anies lan Bapak Anies nyuwun pangapunten boten sowan dalu punika senajan virtual inggih awit saking ngambat jejibahan engkang boten saged dipun tilar nggih ngaten. Nggih karena dalu menika wonten ing Jakarta ugi sareng-sareng dipun adani mengeti hari wayang nasional wayang dunia sing ngasta Mas Mas Brimob Mas Riku Coro Brimob. Nggih. Ini ada sambutannya, apakah mau dibaca Pak Petro nopo? Anu, ujupe video nopo? Boten, niki bila ada kata-kata. Oh, prayogi panjenengan ingkang maosaken. Oh, nggih, siap. Monggo saka Pak Anies iki ora apa-apa diwakili para wedok ora apa-apa. Yo, diwati-wasi. Nyuwun pangapunten nggih. Mergo kuwi amanah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu salam budaya. Yang saya hormati Kidalang Geter Pramuji Widodo beserta keluarga besar Sanggar Seni Warga Laras. Yang saya hormati Ibu Agnes Widyasmoro beserta seluruh keluarga besar almarhum Kisena Nugroho. Yang saya hormati Bapak Kondang Sutrisno Ketua Umum Pepadi Pusat. Yang saya hormati Bapak Yoga Mandira Ketua Komunitas Pelestari Seni Budaya Nusantara. Yang saya hormati dan banggakan penggemar Kisena Nugroho dimanapun panjenengan mersani. Yang saya hormati sahabat budaya, penggiat, pelaku dan pemirsa dimanapun panjenengan mirsani dalu puniko. Yang pertama, izinkan saya menyampaikan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat dan karunia-Nya. Malam hari ini kita dapat bersilaturahmi kembali melalui live streaming atas undangan komunitas pelestari seni budaya Nusantara bersama Pepadi Pusat dalam rangka Umbul Dongo atau berdoa bersama mengenang dan memperingati satu tahun wafatnya almarhum Kisena Nugroho. Mendak sepisan almarhum Kisena Nugroho. Tanpa terasa satu tahun sudah, almarhum Kisena Nugroho meninggalkan kita semua untuk kembali ke hariban Sang Kalik. Tepatnya pada tanggal 3 November 2020 di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Yogyakarta. Almarhum Kisena Nugroho semasa hidupnya mengabdikan dirinya untuk pelestarian serta pengembangan seni budaya wayang kulit di Indonesia. Kepiawaiannya dalam memperagakan pertunjukan wayang yang sangat fenomenal, mampu menarik kaum muda milenial yang semula tidak menggemari pertunjukan wayang kulit, menjadi seperti terhipnotis oleh almarhum sehingga banyak yang menggemari pertunjukan wayang kulit. Gaya penampilannya yang memakai bahasa sederhana, lugas dan ceria mampu menembus dimensi pemirsa dari kalangan muda, remaja, hingga orang tua menyukai penampilan almarhum Kisena Nugroho. Bapak Ibu serta sahabat budaya dimanapun panjenengan mirsani malam ini, tentu dengan wafatnya almarhum Kisena Nugroho bukan hanya keluarga saja yang merasakan kehilangan. Namun
Kita semua dari dunia pewayangan ikut juga merasakan kehilangan atas kepergiannya, terutama para sahabat dalang, seniman, budayawan, terlebih lagi para penggemar Kiseno Nugroho. Namun, ibu, bapak, dan sahabat budaya semuanya, kita harus sadar bahwa kesedihan itu tidak boleh berlarut-larut. Kita semua harus segera bangkit dan melanjutkan semangat almarhum Kiseno Nugroho dalam mengembangkan serta melestarikan seni budaya wayang kulit, terutama bagi keluarga Wargolaras. Mas Gading dan Mas Gadang harus tetap semangat, berlatih dan berlatih meneruskan cita-cita ayahanda tercinta. Ibu, bapak, dan sahabat budaya yang saya cintai, Umbul Dongo malam ini kita akan menggelar wayang virtual dengan dalang Ki Geter Pramuji Widodo dari keluarga Wargolaras yang didirikan serta pernah dipimpin oleh almarhum Kiseno Nugroho dengan lakon atau cerita Seno Mukswo. Untuk itu, mari ibu, bapak, dan sahabat budaya semua, kita panjatkan doa untuk almarhum Kiseno Nugroho. Semoga arwah almarhum tenang di tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Parutan klopo ning dhuwur meja, oh pantun. Parutan klopo ning dhuwur meja, ketupate disimpen ning dhuwur pogo. Cekap semanten atur kawula, menawi lepat nyuwun pangapura. Rahayu. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun diaturaken wonten kersanipun ingkang winanteng pakurmatan panjenenganipun Bapak Anies Baswedan dene semanten kawigatosanipun kangge swargi Kiseno Nugroho lan dumateng kami keluarga besar Wargolaras. Diaturake matur nuwun ya nek ya. Matur sembah nuwun Pak Anies, Pak Yoga. Ya, ternyata panjenengan iki pancen ya penggemar berat almarhum Kiseno Nugroho lan penggemar-penggemar berat Wargolaras. Nggih. Tidak nyangka ya, kemarin ini juga mendadak ya Pak Petro ya. Gih. Tiba-tiba ya ada ini. Ternyata ini matur sembah nuwun sangat. Baik, ini akan ada lagu atau tembang yang akan dipersembahkan apa nggih, Pak Petro? Nggih, mbok menawi wonten request ingkang WA saking dereng, Mbak Elisa. Lah gandeng boten wonten reh ning menika silindro. Jumbo kalian suasanane pun mergi nak iki arep gecul-gecul kok suasanane lakon iki ganti kaya ngene. Mula iki ngaturake sing langgam-langgaman sing alus-alus wae no. Mumpung Slendro Songo aku kok dadi kelingan nalika semono panjenengan nembang langgam luntur ning dibawani Mas Kumambang. Nek ora upama ora apal aku ya tak melu ngeling-eling. Kembeng-kembeng kumembeng was pogo mijil. Kembang-kembang. Kembang-kembang, kumembang waspoko mijil. Nerimo pandum ing dumadi. Napa? Kembang-kembang kumembeng pasrah kang kuwasa. Nah, pasrah kang kuwasa. Ya, wah saya juga lupa. Pasrah kang kuwasa. Lah saiki kene iki nrimo. Nrimo pandu. Kari ngegongke tiwas andedowo loro. Tiwas andedowo loro. Nah, ditibake langgam luntur ya nek ya. Nek ya. Upama dindanduke karo rane mengko manut karo mburi. Neno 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 neno. Nah, yuk. Tresnane
dhewe. Lakone lakon wigati ning ya tetep padha nembang kabeh ning lagune sing sadu sadu wae ya. Lere genti gawe terus ya terus sapa ya gentenan sapa aku tak ngaturi adiku sing seko Sentolo sapa Mbak Tatin nek iki kudu disepoti nek iki ben ya ben dienggo ganti suasana ya kaya pengendikane Pak Anies Baswedan mau nek ya sing jenenge Sungkawa iki ora kena berlarut-larut kudu tetap semangat mulo ya wingi aku gaweke naskah lan nyutradarai anakku Gadang Gading iki pancen ya tak gawe sak mempeng mangpengku lho. Mangka iki sesuk tanggal 8 aku didhawuhi karo Bu Agnes supaya gaweke naskah meneh sesuk tanggal 8 Mas Gading pentas ning perdana le pentas dhewe. Lah ya kudu disengkuyung bareng-bareng. Haning wektune aku karo kowe iki wis entek e, Reng. Ayo pokoke wektune kudu didom-dom. Tanggal 7 iki kudune tanggal 7 barengi hari wayang dunia karo hari wayang nasional ning gandeng tanggal 7 aku ya mayang dhewe mulo ya diundur tanggal 8 terus lagi gawe naskah mengko bengi tekane sesuk awan target naskah digo Gading untuk tanggal 8 kudu dadi pokoke nah ngono pokoke ya kaya ngapa adikku Tatin sepoti nek Tatin pokoke ya Mas Jaru Gendalu, adik saya tercinta Tatin Lestari Handayani. Kok pakai tercinta? Ayo, wis nyambut gawe karo aku oleh bareng-bareng rak ya wis pirang-pirang taun to ya. Wis kaya sedulur ya. Heeh, ya dacare ya pancen aku karo kowe ya pancen ana amune. Iya, heeh. Coba ora sedulur ngono. Ah terus ngopo? Ora ngopo-ngopo.
Mbak Tatin bengi iki ujube kuwi panjenengane Pak Anies Baswedan bersama karo apa kuwi komunitas pelestari seni dan budaya Nusantara iki ngersake wayangan bengi iki ya kuwi Umbul Donga pengetan 1 tahun sedane Kisena Nugraha. Mbak Elisa karo aku mau wis ngaturake rene panjenengan iki mbiyen ya le ndherekke suwargi iki ya wis pirang-pirang taun. Mula panjenengan ya kudu caos bekti. Nggih. Gentenan panjenengan arep ngatur ki apa? Ki langgam to niki? Ya langgam ya kena sing alus-alusan menok. Oh nggih. Sing sak irip-irip karo langgam luntur mau upamane ya mongso para ana kadung tresna, ana lingsir wengi, heeh. Lah ya mengko kudu dinae sing gayeng-gayeng aku mergo kangen karo egolane ikae. Saiki sing alus-alus dhisik. Sing alus-alus dhisik arep Tatin ki sok kulino njuget megal-megal ya saiki sing alus. Kadung tresna apa liyane sak karemu no? Nggih, angenteni nggih. Oh ya angenteni berarti sing karyane anu ya almarhum Pak Mantep. Nggih. Ya cocok karo dinggo kentun donga ugi dumateng Bapa Mantep. Pelok. Pelok 6, Dik. Nggih, ya, langsung mawon nggih. Oh iya, langsung kan. Rasa pemanasan langsung bae. Maksudnya kok genti liyane. Oh iya, bener mergo iki ya nuwun sewu nyuwun pangapunten wonten mersanipun para pamriksa lumantar channel Dalang Seno lan Kisena Nugraha. Rehnen bengi niki lakon niki lakon wigati dasare iki ya kentun donga utawa umbul donga dasare lakone Sena Muksa utawa Werkudara Muksa mulo ya legocek rada dikurangi ya Tatin. Nggih. Nggih ilangi roe lakon. Siap. Ayo, langsung kan Tono? Nggih. Ya monggo. Kok celuk. Aku ngenteni tekamu. Kaya ngenteni mudane. Ayat janjing mutan sesami man. Pindu apa pisan? Manut kula. Ya, manut sing ngendang pokoke aku ora apa keprak arep ora arep nyuwuk ora arep piye arep piye manut karo sing ngendang pokoke ya. Yuk. Kledang kledang. Tapi
liyane do nabuk ladenku nglorot sajen. Ora. Ana sajene ya? Ora apa-apa mergo engko iki tak kon jukuk kembange, iki tak kon jukuk kembange. Oh. Nek gedange engko ben dienggo sardi karo bagyo. Lah kok dingaren nganggo sajen mergo ya njumbuhke karo ujupe mergo iki dasare lakone Senomukswa tur iki ujupe ndonga mula ya sak bisa-bisa ya kudu tak seratani. Saka omah aku wis diweling karo mbahne sapa mbokku esuk lakone apa le Senomukswa ya mbok gawe sajen tak gaweke saka omah. Ya mergo sajen iki ming dienggo ngurmati ke para-para sing do mapan ana iki wetengen kene sing barang sing ora ketok ngono ora kok terus musrik iki ora ngono ya kaya ngapa nak kledang kledang kae Kenalan kowe, wer duwer. Ya, kaya janjiku mau. Aku kangen karo goyangane Ika Suhesti. Ya. Engko ben lagoke sing gayeng-gayeng, ben ngokok ming sing sadu-sadu wae. Yo, tampil ke muka Ika Suhesti. Dedeng plak-plak, yo. Kanca-kanca Mas ngaturake sing langgam sing sadu-sadu. Nggih. Iki gandeng aku sing njaluk sampeyan ya kudu sing karo joget. Lagune napa? Manut sampeyan arep gelo ya karmu, arep liwung ya karmu, lali janjine ya karmu. Napa nggih? Kok gelo? Gelo? Ah dhewe apa karo Alisa apa karo Neti? Nderek. Manut. Ya, mengko nanti digo penutupan. Kompak-kompaknya biasanya nak Ika ini dikancani karo Elisa. Oh iya. Ayo, nak Elisa kancani lho. Biasanya lain juga nak wong loro ini biasanya kompak wong nanti-nanti wong ini. Neng mal yo bareng, adus yo bareng, neng bisa yo bareng. Ya ora, kancur ratus bareng. Kaya gendoro karo gendiri ya. Ngawur wae. Ora, nek kuwi ora gendoro karo gendiri. Pergiwa karo pergi jauh. Pergiwa karo pergi jauh. Ayo. Mengko nanti nganu, saya ngancani aku no. Karemu, medun panggung, ora di bending gue. Lagunya apa, Mbak Elisa karo Mbak Ika? Apa? Gelo, gelo. Oh, gelo, gelo, konco-konco, jaluk gelo, gelo. Yo, bending garap karo konco-konco, biasanya buka sekopo. Ayo, konco-konco, yo. Gelo. Hey!
karo Mbak Elisa.